Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku karo Abid, terus karo bapakku ya. Iki arepe goleki Pak Pailan, tak jak noto jajane Pak Pailan ono sesuk bodo kok jajane urung ditoto tak inceng mau. Ya tapi wong enggak enek makane saiki adewe arepe goleki. Ayo Bid. Ayo le goleki Pak Kading goleki. Mbuh apa ngene anu. Sapa? Kambing. Malah dia ngomongnya kan mbah gaman. Iki ono bingung. Goleki ya jali inceng ngene kamare dhisik ya jali. Kon nek ora enak kon digoleki ngendi nek. Makane digoleki neh kok. Iki sekolah rumah apa ngendi? Heh? Biasanya nek kalau ngejimpen. Iya caranya Pak. Lanjut. Ada kok ini. Pak Lan. Pak Lan. Pak Lan. Lupa bang loro. Pak Lan. Enak mau wedok sih tak. Nek wong wedok iki apa weh? Pak Lan. Mas arungan apa ngene. Pak Lan. Lah iki omong inceng-inceng ning kono. Ya kon buka lawahe kono. Inceng-inceng ning kene ya. Iki lho. Ngene kamar gitu. Pak Lan. Wes ya. Pak Lan. Malam ya. Aku tak ngawasi kok kene kok sapa ngerti nek wong wedok mlayu. Pak Lan. Karo sapa? Ajar iki. Karo Jun. Ya. Iki ya rung ditoto iki jajane iki sida bodo apa ora sesuk? Ya itu. Nah, ayo. Nek ketoke blendrang iki. Gak. Blendrang napa mboten? Oh nggih. Pirang gelas? Kamu ngedi. Enggak tapi peng. Sita-sita ini. Sita-sita ping. Peng. Kalih sinten to? Lari-lari ini. Lari-lari gemblung. Ayo Pak Lan diisani Pak Lan. Ayo Pit. Nepit. Lari sebelah nih. Ayo Pak Lan iki mesti blendrang badan ku Pak Pailan urung ketok blas kedisi. Pasang lho Pak. Iya, engko mari ngono gek masang lampu. Ya, telu iki tak tukokne wingi lampune Pak Pati. Den Padang. Ayo Pak Lan ditoto jajane Pak Lan. Ayo Pak. Iki dadahi toples iki. Lho toples endi? Lah kae lodonge semono kene digawe apa? Opak ya. Yo Pak. Opake ora digoreng kok. Nyapa ora digoreng? Ibarat saya dibasek lho. Niti papi to kon goreng napi sampean kok minyak tok. Iso? Enak gas lho? Oh enak. Enak. Pak napa Pak lampun lawange Pak? Tunggu tisu Pak Lan. Penoto jajane Pak Pailan mau kan emahku wis ngene Abid wis ngene Pak Pailan mari ngono ngene ganti ngene Bu Ros. Ya Pak Lan. Oke. Iki jajan jenenge anu KDS iki popcorn. Nanti Pak Lan aku seguntingi Pak Lan. Pak guntingane engko sampean sing nyemplung-nyemplungne. Loh, iki tas digak ngire sapa enggak mau. Mampu coklat-coklat piye? Oh, utuh anu kaya nek umuke. Embut. Embut. Tekak nggih kene apa kene? Ora. Deket ya. Ojo kene kono bahaya. Mati. Ini mana nih? Ini lho. Ini dilem Palan gak arek ladenge ya. Lah iki tekake nek rambut-rambute ya sebelah. Iki ngene. Iya. Loh, engko kebek iki 10.000 diingi. 10.000 apa 8.000 ngono ya Pak Lan? Iki lek KDS enak tenan.
Wah, turah Pak Lan. 10.000 untuk wakeh ya. Maprah yo ceblok. Wis bek. Ndi anu nih Pak Lan. Tutupe. Betul kan ya? Ya. Putih pisan. Mantap. Iki ya tunggale warna-warni iki kuping gajah. Itu jenitan lah. Tutupe mbok Pak Pailan gak apa aku. Ini tutupnya berapa? Nyedek barang ya ndok kok. Untuk marning iki. Marning ku saka jagung. Iki jagunge lek ngutil ning Mbak Ondi iki Pak Pailan terus di gawe marning ho. Oh, jagung kuwi tak kono kuwi lho. Wah, jagunge 12. bapakku ra 12 ae. Sing ngunduh Pak Lan iki digawe marning iki. Kicang he. Shanghai, kacang Shanghai. Enak-enak iki happy toast. Sing rasane wis jelas-jelas enak. Happy toast. Iki alen-alen. Iki rada atos iki lek Pak Pailan sik pedas iki, gurih-gurih. Gurih-gurih atos. Apa nah? Kurang bit. Ini sekotos-kotos Pak Lan serbet. Iki happy toastnya kurang lho bit. Apa iki ditambahin aja timbang ini kurang. Kurang lho. Enggak merat marit malahan. Kacang? Gede apa sayang kacangnya? Oh, toples yang gede ya. Ya habitasnya mbak Bugi. Iki mau bek ora? Enggak. Wis bek kuwi. Amet Pak Landi toplese kene kacangmu. Kacang pit. Sekilo iki. Kabeh iki padha nganu bareng kacangku iki. Piye? Sekilo kebek. Kebek iki kok Pak Lan ki lho. Kacangnya mentus-mentus dijamin endulita. Murah ya. Piye Pak Lan? Demenek mentus-mentus. Temenan mentus-mentus ini. Sekilo. Sekilo jadai sampai nanti. Wes apa nah iki jajane? Enak nah kan ning kono kae. Ya gorene Pak Lan tak tatokne Pak Lan wis dadi apa serius. Tapi enggak ada apa. Iki nganu ae disekne sing cilik-cilik kan sampean seneng to jajan iki. Dadi bar bodo kena sampean mam dhewe dikekne sanding kamar karo dolanan HP, dolanan sabun, terus karo mak ngenekan. Lho, mbah-mbah ira dolanan sabun aku mbah-mbah. Angel iki. Iki alan-alane ditambahi wong sik turah ya Pak Lan. Tinggi sing meja kono ya. Lah ya tan kulon to. Ya kebeken. Kan kena nggih nganu. Apa Pak sing angel? Pasir angel. Loh, lah kae dadi apa? Ditandon ae. Lah. Sire Pak Lan diki suguhan kok. Endi sing dilorot? Enak ra toplase? Pulang kae, sitok kae. Wah, enak toples lho sian. Kae toplese akeh ke Pak Pailan. Lah toples sakmono kean lho Pak Lan. Resik pereget. Yo. Aja sing ra nek tutupe. Rasa lempem. Lempem eman-eman Pak Lan. Lah iki lho sik enek yang ki, tapi kok teles sih an. Rong garing iki lek mumbah. Reget dimbah sik. Iki wis resik, cuma sik teles. Reget resik kan. Sik teles.
Ya iki ditata. Tunggale hitam, tunggale kulon. Iki kulon dhisik iki. Iki jenenge Happy Tosh. Dene Apa nah ya? Pokoknya sing enggak bedu, Pak. Sing bedu dikekne kulon ngono lho. kacang. Kacang karo apa? Kacangnya tanpa kulon biasanya tamu sing akeh ndorongnya tanpa kulon. Biasanya sing lebih dekat dengan pintu iki kene. Dene Oh, biasanya tamu ki sing seneng dekat dengan pintu. Ya malah selang-seling wae mau dipodo ya alah wis kadung. enggak usah penting kok. Enggak iso rapat iso lah. Dikena Iso kudune. Nanti tutup iki. Oke. Iki loro. Tutupe ra nek karete. Enak ya? Sik tutupe ada karete ki seharusnya. Ini tangannya mana berani? Ini ben bodo tenan iki Pak Pailan. Yes. Semening. Tambah ya paneh kulon. Permen kene kulon. Iki padha karo ngene mbok pin permene Pak Lan. Enek toplesan ra? Toplesan sing gedhi. Iki marning, le tutupe le minta tolong le mama le. Ambilkan tutup. Ungu itu loh le. Itu loh. Nah. Ungu. Kena ra iki? Oh iya iki pink. Iki marning. Panah ya, sosis. Canggih. Wes ro. Canggih ini kaya nang kene bedu para canggih ini. Iki telu Oh, telu. Wah, kakean Pak, aja telu. Nggih apa telu? Di sini liyane Pak. Bisa ini tok. Ya. Wis mending to. Tambah ya panah ya. Iki senengane Pak Pailan iki ya Pak Lan. Iya. Apa jenenge Pak Gambir? Gambir. Langsung tuku sak bal gedhi kok. Mantap. Iki wong lanang dhewe ya ning omah ya bodo jajane rena-rena ya Pak Lan ya iki lho. Jajane ya macem-macem Mas ya bodo dhewe ya Pak Lan. Iya lho. Biasanya anak-anak sampean rene bodo kepiro? Biasane besok lah ngoroi. Bodo pertama. Iya. Sakdanine. Nah, paling iku ngoroi. Iki. Disisete Pak Lan. Pak Lan sing rowo sik resik njero omah iki sapa ae? Dari Dani karo sampean. Tak pikir sampean mau mlebokne wong wedok kamarmu mau tak rekam kok. Lho kok ora nek wong wedok metu. Ya kan suuzon bre ya oleh, suuzon titik. Badanku sapa? Pak Lan, sik ngadeg. Ceblok ngaletor. Iki jajan-jajane ya. Iki Pak Lan nggih ditata Pak Lan. Iki wis mari sing kula nek nata sing entar sing nata sampean ndang. Riji kono Pak Lan. Diriji iki. Malah udan ya kaya elek boto ya ndak ya mene udan ya. Nah iya. Wis totonan sak meninge. Iki lodonge wis suwi-suwi to Pak Lan? Lodonge wis suwi. Wes. 2 tahun. Oh wis 2 tahun. Iki ndak mangan ndak? Nyapa regane dilaki ben ngerti ya sing arepe mangan. Wah regane semene ngene Pak Lan. Bukan larang. Iki larang tenan iki. Wes iki tunggale diberesin tok. Sing arepe dingge ngisi-ngisine didelikne nang mburi engko lek wis rada kelong diisi. Iki jajan-jajane Pak Pailan ki sing arepe dolan rene. Pak Pailan open house terus ya Pak Lan ya. Ya. Ning omah los iki Pak Pailan sing arepe dolan-dolan monggo pinarak. Apa iku?
Canggai iki mau bedu Pak Lan. Ngadahi telu heeh, ganti liyane. Kulone senek etan ya wis enek iki, kulon ya wis lengkap. Tisune sampean harus tumbas tisune. Piye, Nduk? Ditaleni nggih karet apa plastik iki dibel-bel ngono? Pak Lan, dia ada minum. Oh. Kilo ada minum Pak Pailan. Kilo ndak, ada minum ndak? Batinku renek, berarti ada minum mek sak nggen tok, medosi tok. Lah kuwi udah ada minum deh. Kuwi sing ngisor ada nganu toples Pak Lan. Nah, ndak ada minum ndak? Gerek notot tok iki. Lagi sore kayak ombe ae, Mbak. Yo ngisore duwe ngombe. Sing ditata sing mending nduk. Nah, sing ngisor bolong nganu minuman kuwi, terus sing dhuwur minuman cilik-cilik. Dhuwur apa Pailan minuman kecil-kecil? Tumbas ya? Oh iya apel ya. Sari apelnya Pak sing kotak, Pak. Nah. Betul. Kuwi ditata ning dhuwur. Semening Pak Lan, duwe perawan sitok iki perawan dor apa Duk Pak Lan? Perawan bangkongan apa Duk iki? Mau nek wong alasan arepe nganu to tas-tas to kok ganteng men malah adus kancane cek bulu kabeh. Kok ya kober ngono lho. Endoke. Enggak, iki jajane dibuka bar bodol. Wah, Nah, kene gelas yo. iya kaos lagi nukokne to. Nggih, Saya puasa. sik poso ya. Benjing Mas. Engko bengi tak aber bareng-bareng, guys. Ngomong piye? Bengi kepil. Nggawa kentongan. Pak Pailan paling arepe hui. Hah? Rondone rame. Mosok? Ora nek opo-opo. Ronde terakhir paling. Piye to ya? Rawak gegah aku. Lah tur ngendi to, Bit? Malah Walah, rame. Rame rondone bengi. Dadi ku cacah karo. Peh ra ronde aku wesel balike sore diingi. Ade balik jam pira? Jam 8 ke jam 9 diingi? songo. Heeh. Tukokno tisu loro, Pak. Alah serbet buritan ke lho, Pak Lan. Dipangan. Yo malah dimaam tisune, serbet buritan ke ra apa-apa. Oh, tak. Sing tak sing dadi angus. Malah resi. Iki pas iki didelekne sik. Bete mangan ndelekne gek ngene Pak Kadi ngempakne lampune Pak Kadi mesakne engko lek nganu bengi-bengi gelap iki. Jane iki lampune empan, cuma enggak sing padang. Iki tak tumbasne lampu sing rodok padang. Aku ning dari Wes udan. Masa udan terus? Nduk pendana tasih Bu Awang nduk nggih ada HP nduk. Nang omahe sampean no. Iki mau tak pikir nek wong wedok lho Pak Lan. Tak anteni wong kok ora jebos. Tibakno dhewe ning omah. Iki mau kesepian ya. Yo. Wes Bit. Aku kelingan biyen sing duwe lemari iki ijo iki pertama kali gini sampean. Wah, apik. Nggih. Terus nganu Pak Lan sampean biyen duwe ada ngombene banyu godhokan tapi difilter regete nang ngisor apa nang dhuwur ngono lho. Oh iya tahu gue. Heeh. Aku lho ngomong kok iso duwe. Sampeyan sik jamane ndek bojo. Biyen ya. Daran diaku ya kan oleh nganu to. Oleh kulkas karo anu to. Heeh, terus Ben cuci ding. Ini kalau mesin cuci yang lotre menang lah kok dijoli kompor gas aku ya mau. terus akhirnya Ya pada njaluk nganu kuwi. Ada pusi. Ah. piye lek sampean muni mo? Ya aku iki dijoli iki regane pira lah. Terus sing menang sapa akhirnya? Ya aku ngono. Diterus ya kok digandel sepeda motor nganu iki. Kompor gas. Lah lotrene nang ndi? Kan untuk kupon Jutaan lho. Oh, kan kan. Poh, teko kane goro. Waduh men. Wong wedok iki. Jutaan.